Nyawiji dari Pak Gus, ayah dari Lintang Kairo. Kepilang sasi kowe ra ngabari kowe bimbang atiku iki mbok yo ngerti nono opo sing tak rasa janji atiku Iki ndongane warga RT 5 ana judeg muga-muga selalu nyawiji Mas. Tresnane warga masyarakat nyawiji dadi siji bersatu untuk membangun dusun dan lingkungannya menjadi Gemah Ripah Lok Jinawi. Sehat selalu ya Mas.